Iki lho Lur, iki asmane sing dereng pirsa menika Butugini Anggana Raras. Menika rumiyin nate nderek Ki Anom Surata. Tahun pinten, Mbah? Oh, tahun Sing Mbah Anom niku 80-an. 80-an. Asmane Butugini Anggana Raras. Terus bar niku nderek Mbah Narto niku ngantos tahun 84 sampai Mbah Narto meninggal. Iki biyen sekolahku yo ning kene ning Sawu Jajar iki sing mendirikan ya Butugini. Beliau iki. Beliau alhamdulillah. Sampe nek nonton utawa nonton YouTube terus saiki ning YouTube kasete angger Butugini, jaman semono ya sih. Maksudnya salirane sih cilik memang masih muda nggih. Saiki agek 85. Alhamdulillah. Beliau masih sehat. Marang gone Pak Anom, marang gone Mbah Narto sampai Mbah Narto meninggal. Terus pegawai RRI, terus abdi dalem Karaton, Kasunanan nggih. Mangkunanan nggih, terus Mangkunegaran sampai sekarang. Nah itu luar biasa. Bantu SCS itu semua mahasiswa sing ujian kira ibu kan. Mbiyen bantu STS iki ora ana sing gagal terus Mbah Tugini. Lah iki sing dereng pirsa. Iki Mbah Tugini. Kuasete sampe nek nonton ngrungokne gending Logondang Pelok 5 sing nyinden ya Mbah Tugini kabeh kae. Wis iki. Sehat nggih Mbah, panjang yuswa. Alhamdulillah. Yuswa 85 sih. Sehat alhamdulillah. Ya, sehat terus. Amin, panjang yuswa. Nuwun.